Kene-kene giant karo plakat. Wah, Red Dragone wasalam tur. Oh. Kok Red Dragon? Red Dragone? Ora Black. Apa ya? Black Dragon ya. Angele. Hah? Ora. Ya kae tinggal giant karo plakat ra duwe sing aneh-aneh. Kan sing larang jarine wet skill lo. Iki apa iki tur? Iki jenenge? Iki Red List. Wow, Red List. Beda ya corake ya? Corake. Iki anak-anak ne. Anak-anak ya. Apa pakane apa iki sing anake? Kutu air. Air ya, cacing sutra. Nek arep cepet ya cacing sutra. Nek arep cepet ya cacing sutra. Lah kuwi nguras apa iki kuwi? Lah iki. Nek sing iki apa iki? Iki. Kuwi AFR. Ribbon. Oh, ribbon. Ribbon. Mantap iki. Iki siji pira, Tur? Sing iki. Kuwi. Heeh. Saiki rego pira nek sing siji ngene? Nek sing ribbon iki paling di atas 100 iso pasang. Iki sing kaya ngene. Wah, nek ku ora. Ora nganti. Nek ribbon iki sing iki maksudmu? Iki ribbon iki lho. Sing sorane kan rodok dawa. Sing ngendi to? Iki lho corake ngisor. Bentuke kan ana sing biasa. Dia corak panjang lho. Oh, iya. Oh, beda ya? Oh, iya beda. Nek iki biasa. Iki biasa, platinum retail. Ah, nek iki nek kowe donake kowe ngiku cetul ngene piye, Tur? Lah iki cetul kata. Eh, ora apa-apa ya. Ora apa cetul ngono iki. Iya, iya. Wah, iki ra ketok iki. Ora. Wah, anak iki nyano iki. Cetul asli. Iki cendolan nek do diarani. Iki cendolan. Cendolan. Padahal ana gapine. Yo gapine, gapi cendol. Gapi cendol. Wis bleder anane. Iki ngisori mok kayak pasir biasa. Pasir Malang. Pasir Malang. Pasir Malang. Beran kelas meras. Iki wedokan tok iki sing kene iki. Wedokan iki. Ha sing iki sing cilik-cilik iki? Oh, iki anakan. Iki anakan. Anakan ndi? Beto-beto. Beto induk. Oh, beto induk. Beto-beto induk. Wah, enak sekali nganu kan wah buang aja. Heeh. Langsung induk gede iso metu. Tekan cuita. Wah. Wah, iki tekan kene bareng. Wah, iki mantep iki, Tur. Sing iki, Tur. Ndi? Sing iki. Nah, ya iki anakane. Iki kan masih cilik. Oh, berarti saya gedene kaya ngono. Ya kan platinum retail DE. DE iki dumbuke. Oh, ana dumbo R barang to, cetul. Cetul. Oh, iya iki dumbo R iki. Beda karo cetul. Ora ketok ya. Ya wis. Iki wedokan. Wedokan campur. Wedokan iki platinum retail. Nah, sing abang kae indukane iki. Oh, iya iki ana ngisorane iki lho. Kuwi sak pasang 100. Ya ra mesti. Oh, ra mesti tergantung ya. Tergantung kualitas. Aku jarene anggite iki. Heeh. Mosok ana sing nganti 250 ngono. Gumi. Oh, oh. Gapi apa ngono jenenge? 1 juta wae eneng. Oh, 1 juta. 1 juta eneng ya. Baik, baik, baik. Iya, iya. Mone kan enek wong Solo kae ngedol ngene iki. Podho to ae. Aku soalnya rasulin dulu antarane kualitas yang dimaksud itu bingung. Ya semenek kowe kan pokok men. Ada yang dulu ya, mana wong golek AFR kualitas grade A. Sing wong suluwi nawari monggo. Ning hanya kualitas kaleng. Wah. Ning bukan kaleng-kaleng. Kan? Oh iya iya iya. Harga PM. Oh iya. Ah terus iki gapi apa nek sing iki? Hah? Iki gapi apa iki jenenge? Wah, nek iki nganu. Betet. Oh, betet. Oh, betet mini lovebird. Di mah aku weruh iki maning ngene. Oh, iki apa? Be isin. Saiki iki anu. Lha iki mong gari telu iki. Iki mung indukan, Bos. Oh, indukan. Lho ini lanange. Lanange beda. Kok domboer juga iki teh? Betul.
Bumbu eri kan karena ada iki jenenge Black Musco. Oh, jadi Black Musco. Lah iki mau kei koyo ngene ben ngopo? Nah, anake. Heeh, ben ngopo? Iki kan terkadang sok gelem mangani anake. Oh. Dek nak nglair ki, isi mateng. Heeh. Nglair ki, dek mesti menyendiri nang iso. Jadi kan mesti nempel papat jari ini, sekali anak metu kan nang jari. Anake mesti lunga dhewe ngrene. Aman. Sembari dek ini rotok gede sidik ben reso diuntal ini ya. Kaya iki. Wah iki mati iki gue. Wah sayang. Anan mati biasa. Iya iki soalnya udanan terus ini ya. PH air tuh tidak stabil. Oh jadi pangan loh ketur. Orang ketat gue. Iki swordfish. Bener ya? Nanti sing abang gue. Blood red. Hah? Blood red. Oh duduk swordfish. Bukan blood red. Oh si Jimoni tau gue ngisor dawa kaya pedang. Oh iya. Nah, kan blotret. Oh, gandeng iya. Lanange tewas wingi. Lho kok arep jajal kuwi? Apa? Jajal ternak kuwi barang. Blotret. Heeh. Heeh. Ning garek golek lanangan ya. Oh iya. Iki ana sak pasang karang nek tuku kira gane wingi ya wong dor gane luar biasa sak pasang. Heeh. Hmm. Mantes aku mung nang lelang 3 bulan. Wah. Kok ora ngerti ya to? Aku lek ngebit ya terakhir nek arep close kurang setengah jam. Iki anak-anak kae. Oh, sak mene berarti. Iki anak-anak kuwi kuwi telat tumbuh kurang 5 kan. Wah, ra mokeki nganu apa? Jane cacing sutra. Wangen-wangen e. Iki cendolan iki. Cendolan iki ya biasae ngene ya. Cendol. Kualitas cendolan. Nanti sepuh anak-anak ning induane blender. Oh, iki tidak sesuai. Sok dianggo adus anakmu ora iki, Tur? Iya ora. Wis dijoli kae dadi embere tak nggo. Oh iya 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 iya. Nice, mantep wis. Jos.